Kados pundi muring si jepeng gaiti genggal di kantong kalau gerakan sakit bisa melawan karere mikun. Wah, wis orang kurang-kurang kaman busoko ampuh-ampuh nanging parandi leurung ono kang bisa kanggo nyaraning atas pusere si jepeng lan aku wis makon dilaprok adikku supaya boleh kaman kok merawo bisa dikantuk kaman kan bisa kanggo nyaraning atas pada diri si jepeng tetuko.
kaki jangan berkencok. Ada tuh sendal bangkok. Wah, enak banget. Yang sore yo arso micil mongop mongop ing poncake wokir arso majang jagat royo para tondo kandang enjang tak tompo kulun tompo pangestune kulun bae kulun tompo nono wektu dora anggar pada remaku muga ngadadake jiwa kasadaku lan rawe naruto dewaku angge pepajang marang dora sak keluargaku rambu kulun bebajangan kelawan kadang kita sisanoko mbok menawa bisa ngilangake seketane jeneng kita aku anggur awet jeneng kita kusik pekantuk jimat kahyangan sedayana awujud rongko mbok menawa bisa kanggo nafas arene si jebeng bayi yen kowe mangkono masa borong naruto laku pemadi mau ainggal tetesen ari-arine si jebeng bayi resto katen daun. Kahyangan kita pun tawi joyo danu kangge nyaranani napas arene si jepeng tetuko kagiat goro kasapa den janoko arene saged pisah arani melangkani jimat manjing datang kusuri pun jepeng tetuko nyuwun diagung samudra pangarsane. Kepiye Janaka? Arene wis bisa pisah lawan si Jepeng. Nuwun inggih arene saged pisah nanging werkanipun jimat manjing datan puseripun Jepeng tetuku. Oh iya. Nanging ora dadi apa? Mbok menawa iku wis kodrating Pangeran Gusti. Kepiye Naruto dewaku? Sabise jebeng ketuko bisa lawan arene arso ulun
undut kahyangan minangka dadi jatuhing demo supaya nandingi anemuka saka negara Nggiling Wesi. Wah, nanging jebing tetupo isih awujud bayi. Kita aku kuatir ayo sumelang kabeh ulun kang agung lakoni iki. Mula jeneng kita kemuringo nderekake ulun ing kahyangan. Ayo sini juga, kita anggone bakal dadi jagoning demo. Nak lagi Naruto diwaku. Watoro Naruto ngapusi karo aku. Iya pancen bener ulun ngapusi marang jeneng kita awet. Ulun arso aku dijago mulo panglarane Gustimu racono bakal ditompo nanging yen jeneng kita bisa ngalahake jagoning dewa. Endi jagomu? Lho iki jagone. Iki ra bayi. Najan iki jebeng bayi, yang jeneng kita bisa padeni tondo jeneng kita tidak yo tenang. Lantang lamarane Gustimu bakal ditompo. Iyo, ndak bakal baik. Nyoto kue dewa gede peti bayi ki aku mau tanding karo bayi yo ente nono toro sekeku yang berkencang kabe poro dewa tinggai narodho poro jamoto tridoso maktowo ulun arso yang selungake jebeng bayi marang kawah condro dimoko mulut jeneng kita punutake kabe jimat kahyangan cemplungake marang kawah condro dimoko kanggo nyepuk si jebeng bayi lan jebeng bayi iki arso ulun siram mowo tirto keke Thank you.
Suryane muruh koyo mulai kentono mulo kulun paringi tetenger Raden Gatotkaca. Gatotkaca jeneng kita ulun dadi akeh jagoning dewa supaya nandingi para engko ing kahyangan yen jeneng kita bisa angilangake sukertane kahyangan ing tembe ora petang sakedang sakeminang jeneng kita bisa jumeneng ratu ing kahyangan jumeneng kita ing ratu ing kahyangan. Ojo dicopot anti pergilaning jano jeneng kita manut. Jagoning dewa kang nyiranake abdiku mati sekepu. Iya bener, kang dadi pitakonmu opo kowe gangguaning angkara Prabu Prasoro Dewa. Bener.
aku amanku kating abdiku sekepu, aku bakal mudi tuwuh pati ning sekepu. Saiki kowe bakalan Irden Wadyo balamu, yen kowe ora barani nusul pati ning abdiku sekepu. Iki kaya mangkono damakno dibaku. Ora.